Sik. Iya, Mas. Aja lunga dhisik. Piye nek apa? Aku golekno paket hemat sing barange pokoke sing apik-apik. Paket hemat sak omah full ya. Yo, sak omah. Rene tak sepil nih. Yang pertama sampai tak kei dipan. Dipane ukuran 160 minimalis, bahannya web full kayu jati kabeh. Kok ceplok kok mati kok. Kok nek jeblok tak rasa dibayar Mas, sampean cancel ya toh. Iki bahannya full kayu jati. Yang pertama. Iso milih tapi dipan. Pilih. Yang kedua tak kei meja rias. Iki meja riase sampean tak kei meja riase sing istimewa, wis double nek lemari ini gitu. Wis lengkap. Sampean pilihannya meja rias sing ngene iso apa sing iki iso. Ya toh? Oh, beda ya iki meja rias ya. Wis pokoke engko sak lempet sak kursine. Terus tak kei meja makan. Lah iki meja makan iki. Kursine papat. Bahane jati, Mas. Kursine papat ku arep milih sing motif ukiran ku ya enek sampean. Wis to jangan kuwatir ya. Terus tak kei lemari baju. isik neh. Lho. Akeh wis to sampean tak kei full sak omah nggo. Iki lemari baju 3 pintu. Wis kaca panjang. Aku mau gak seneng nek kocone ya nek iki. Sampean ku arep pilih sing full tanpa kaca ya iso. Iki 3 pintu 150 2 meter. Iki sing sik tak kei lemari bajune 2 pintu. Lho. Tenan pora iki. Iki gaya anake sampean. Iki memang gaya sampean wek bapake iki gaya anake sampean. Ya toh? Terakhir tak kei meja TV. Wis tak kei meja TV-ne, sampean njaluk sing model ngene apa njaluk sing model minimalis ngene enek. Iki. Lah iki lho. Pilihane meja TV ini model sing ngene ya enek apa sing iki? Mending iki. Nah, wis Mubeng kaya kitiran iki piye iki? lah akeh barange, Mas. Dadi pilihan modelnya akeh. Wis bayare COD gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah. Jogja, Madura gratis tanpa DP. Wis cara ordernya bio profil iki Ivan Furnitur enek link WA-ne, ditelepon di WA. Ngono tok wis. Iki pilihan liyane.